Dodone sesek wae. Areng ngadeg kok. Ayo ditutupi. Ah iya. Ndak ketok. Ya wong Jawa iki ngono ki. Bener. Masa mloho-mloho didelokke. Aku ra seneng nek kok ngono. Ya malah ditutupi. Kudune ditutupi. Awak ndarani sesek. Heeh, aku ndak dilalere oke. Aku nek ana kucing liwat, lha Nyapa? ayo ditutupi. Ngopo kok tangane ngene iki ngopo? Kaya kejak gandengan lho piye? Ketek kok. Kok ya kowe iki guys. Ayo temindakku ki wis apik mah tangane nridhik. Ayo leboke sak. Leboke sak. Spontan ya. Spontan. Tangane teko maju dhewe nek ana wong wedok iki. Heeh, spontan ku tombo untu. Kae konstan. Oh, spontan. Iya. Heeh. Iki adegane nek kowe iki pangune tetep ora berasa, alus sing ngoncet atin. Wah, Broto Suminta. isih wangun, Mas. Ah iya, sing iki urung rampung ah, kowe ketok goblok banget kowe dadi Broto. Isih wangun. Iya, iya, Pak. Ngelem. Mah dipendeliki. Garwane Mas Kisban. Heeh, sing endi? Iki sing nyok dadi Bandung. Oh. Bandung Bondowoso. Piye wis fit? Pit. Fit. Fit kok. Jare untune kon nglebokke. Ah wis ra eneng ra ya kok pit. Nek wis gek engko karo aku. Nek karo tatine untune iso metu ra? Nek karo tatine. Ha iki ora mung untu sing metu. Apa lho? Lah tangan bareng mau ngene-ngene. Wah. Reflek. Reflek. Reflek iki apa? Ayo kowe iki sing lucu ya kata-katamu sing ngawur kuwi lho. Reflek. Reflek. Nek bener kowe mbok golek guru bahasa. Ditanggap kon limbukan ngono. Duduk. Apa, Mas? Loh, seminten ben. Tar aku nek dodol bakmi. Tuk. Duduk. Oh, kuwi mau le mrucut mergo nggawa mic. Dadi ora iso cementet. Kabutan mic. Den Mas Broto. Sopo kowe? Panjenengan mboten kemutan kalian kula to Kang Mas? Cat ketok sat ora. Aku dudu cat. Aku dudu cat. Opo? Mbok mikir dicerakke nggon mulut. Tamploke we. Wis tekno kok. Kowe sapa? Kaya banci mah. Piye to? Den Mas. Kalusen nggih Mas kowe itu. Kalusen. Bagus ning tegas. Kowe sapa kok nyegat aku ning dalan ngono? Aku Subroto. Apa to? Aku iki ngandani kowe ya nyok. Engko ora diwangsuli nesu. Omonganmu iki kaya sing tak omongke mau. Lah kok dadi kowe ngomong madu dekat aku kuwi sapa jenengan? Ngono kuwi lho. Kaya Pak Dayat kira omongane munggah medun to kae. Lah kok kowe iki sapa kok? Kowe iki sapa? Jenengan lali kalian kula to Kang Mas. Aku ora teges lali ning aku urung tau srawung marang Mbok Siliwangi. masaken mriki. Ora kaya ngono. Kang Mas. Percaya ya obat ula, ora percaya ya obat ula. Kok anggo obat barang
Ya aja ngoyak banget to. Lah jenengan nek lali tak elingke mriki nggih. Ngono. Lah ngopo? Oh cah geleman ya mah. Lah aku ngampet rekoso iki. Kula suminten. Oh. Lalu Suminten to. Oh iki ora ngeter to. Heh? Oh. Ha piye? Kula seminten. Oh. Ngono. Angel lho ming sak nek ketoprak angel lho. Kowe sapa? kula suminten. Oh. Apa? Nek ana wong rekoso ki seneng. Oh, makne tole. Aku melu ya pakne roro kowe. Hei. Oh, suminten. Lah sing edan malah brotone. Oh, iya. Iki nek ditonton anu penonton ketoprak do bayar ku iso dibandemi watu lho. Mula do takon ora mbayar. Nek kagungan arta dienggo nyumbang wae. Suminten. Kula Den Mas. Aku iki rekoso tenan. Lah kenging menapa to? Aku ki wis ora tresno karo sliramu. Nggih. Ora tresno mak. Lah ngopo e? Ganggu kae. Den Mas Broto ki nek mengo iki ra kaya wong ngono kuwi. Aku ki ora ngono. Set. Mengo. Aku ki ora ngerti tenan. Nah, Diomongi. blokingnya dipaske dadi mandeg glek ngono. Aku ki ora ngerti tenan. Lho wangun kok kaya mbungkuk lho mengo kok. Kudune jejeg. Heeh. Mlaku saka kono sih. Ora saka Pasar Bantul. Nesu. Kowe kana. Ora kowe iku mbene. Aku Heeh, aku karo omong. Kowe iki sapa sak tenan ngono. Oh, wangun. Karo omong ora mung matane. piye pripun? Karo omong. Aku ora ngerti tenan karo kowe. Kula batin e. Oh iya. Mantep. Aku ki ora ngerti tenan kowe iki suminten. Madepe rene. Iki sing edan malah brotone tenan lho. Heeh. Kok ganti wae. Makedanan suminten. Aku karo Gustine wae. Hah? Karo Gustine. Ampun kersa Gusti. Kelemon. Sapa sing kelemon sapa? Sapa? Mbok dekku. Mbok dekku ki dodol bubur ning Mogeri lemu. Lah nek aku Piye? Sate kronyos. apa wi? Sate kere Mas. Nyunyir. Enak no? Suminten. Kula Kang Mas. Aku ado-ado ditundung Kanjeng Rama, aku jengkar. Malah kepethuk sliramu. Ora ana ketoprak kok. Malah kepethuk. Sabar Mas. Itu ketoprak wis perkembangan Mas. Oh. Masalahe zamane engko radong nek cara mbiyen ki ngene iki. Oh, ketoprak lesung. Kula menika Sehana menika Mas Eno. Kuwi yen. Oh, nganggo nganu gluk-gluk. Yen iki perkembangan to soal Gus warna-warna. Ya, ten. Suminten. Mbah. Kagol aku, ora sida gandrung. Suwe. Aku nganu ra serius kok. Ganti kowe wae. Kok milih sing Suminten kok kuwi? gonta ganti piye? Kok milih sing kuwi ngapa? Kok milih sing cilik? Anak sing lemu mutung. Ayo ganti le cekli. Ya jajal nek wani, jaan. Lho, Nduk. Ora gelem. Ya sengko wae. Ya anane aku ora usah Mulane milih. aja terus nesu kaya ngono to. Lah panjenengan menika mboten ngertos kok, Grand Mas. Aku pas merem kok. Mula sak menika Iya. matane dilekke. Matane. Ya engko tak padake karo matamu. Lah ya yo saiki melek bareng dimatke. Oh iya. Oh. Kuwi Mas. Aku nek jajekke rol ngono kuwi. Doyak wong wedok kene wis gemang-gemang tenan ning tangane obah dhewe.
Wong mati kok njuk tangane arep yak-yakan. Mripatmu apik. Lah ngapa? Kebak celak. Sok ganti hidup. Lah ngapa to? Sing kriting. Apa ono Hidup sing kriting iki rambute lek golek nang ndi? Heh? Pesenono Ngendi? ngono aku. Kene jenengan ana apa? Tilase nggone mbokku mbiyen lho dijungkati dombrodol. Ka tak pasang urung dipasang ubah dhewe nridil. Suminten. Oh, kana. Ora blockinge ngono kuwi biasa. Oh, iya. Aku ora bisa nampa kowe. Mergo aku ora tresno marang sliramu. Wong kula dereng ngomong tresno kok. Lah kesuwen. Lah sing marai suwe sapa? Heh? Sing marai suwe sapa? Arek aku tak sesuwe. Aku Minten. Kula. Mbok yo isin kowe sawijining wanita. Kok ngoyak-oyak karo priya ki kepiye to? Lah nek kula niku tresno. Nek tresno ya sak gelemku to. Jenengan tresno mboten kalian kula? Ayo sak gelemku. Lah ya saiki tak tekoni jenengan seneng kalian kula mboten? Ora. Kenapa? Sebabnya apa? Aku urung cukup umur. Mergo aku isih ning pasinaon. Jenengan niku sinau napa? Sinau napa? Aku sinau katresnan. Terus sakniki nek kula tresno kali jenengan? Lah tak praktekke. Lho. Ya ayo dipraktekke. Sinau masake. Heeh. Akeh dijakke lho, dijak praktekke lho. Nanti. Jenengan niku pripun to Kang Mas? Ojo Kang Mas apa kaya- Den Mas iki sidane iki? Den Mas. Den Mas. Aja kaya ngono ya. Kaya ngono piye to? Yo kene kowe wanita kang lelemeran. Kula mboten lelemeran lho Den Mas. Nyatane ana priya sing ora seneng karo sliramu, kowe ngoyak wae, ngoncet wae. Lah menika niku tuwuh saking ati kula, saking ati kula. Nggon ngendi atine? Mriki niki ati kula tuwuh. Lha kowe ngemat ketenan. Amane-mane. Kuwi lho bandule kuwi lho. Mane-mane. Bros to. Bandur cilik bandule. Oh. Aku saka mburi wae kono. Madhep Apa kono. kowe arep meni papat meneh? Ora. Delokan to sing mburi iki lho. Oh, mbok rono dela. Mah ra gelem. Ya tak nganggo anu mata hati. Piye? Ana andeng-andenge. Nggon ngendi? Mburi. Kok ngerti? Suminten. Kula Den Mas. Aja ya eling ya. Boten. Kula pokoke tresno kalian panjenengan. Nek jenengan dereng tresno nggih engko suwe-suwe rak ya tresno. Wah ora kaya ngono kuwi kowe kesuwen karo bapakku engko dadi seneng bapakku kowe. Kok bapake? Aja kaya ngono ya. Mbok Gusti dijajal niki sih. Gusti pripun niki mah? Ora usah ngomongke Gusti. Awet sih. Soale Gusti iki ya jane ya ingin ning rek. Wong aku ki wis ro Gusti ampun ngoten lho Mas ana. Ngoten nggih. piye? Ora pareng. Ampun ngoten. Sing lurus mawon. Aning kula pun mboten iso lurus ya Mas. Gusti. Maksudnya piye? Gusti awon. Tegese ya wis lah karem lah. Aku nek bengi didepi kok ngene iki aku manut wae lah. Suminten. Den Mas Brotone sidane manut. Ora aku mah. Amoh kok. Ora gelem. Saestu mboten purun Den Mas. Wis saiki ora gelem apa meneh besok. Besok pagi. Kok besok pagi to? Mbok jenengan mang rasake dhisik. Jenenge nek wong memangan ki nyicipi dhisik. Engko nek enak ya dipangan, nek ora tetep dipangan. Oh kaya ngono. Ana sambele ora? Ya engko ana sambele ana apa-apane ana. Saiki ibarat wong mangan dicicipi dhisik. Oh ngono. Purun nggih? Wis mateng mbah? Sampun Oh, Den iya. Mas. Aja kaya ngono ya. Kowe iki nggo patuladaning para wanita. Nek nganti kowe kaya ngono, isin aku lingsem. Lah nek kula tresno banjur kepripun? Ati kula sampun nibake ten atine panjenengan mriki lho. Wis kowe ra kena tak kandhani. Mboten. Pidanawati. Loh, Apa kok Den Mas? Mosok nggih langsung dipateni lho. Aduh kaget aku. Aja ya. Mbok piye to? Napa panjenengan kula tembangke? Nah, ki tembange suminten nembang lali janjine sesuai permintaan. Nah, Oh, dibawani.
Kowe arep nembang. Nggih Kang Mas. Ya nyoto mengko tembangmu iso mlebu ning rasaning atiku. Nggih. Bakal tak tampa. Saestu? Oh. Nggih mriki Mas. Ning nek nganti ora iso mlebu ning atiku, aku le mlebu. Oh. Mlebu wonten ati kula? Ora. Lah pundi? Kamar mandi kuwi lho Mas Sedak. Lah kenging menapa? Mbok mriki mawon riyen. Ya wis gek ditembang. Dirungokke dhisik. Wis ngampet iki kau. Ngampet napa? Acah lurus e. Sah lurus? Dajari kaya ngono. Mriki nggih. Endi? Aja pindah-pindah mah ra kelakon kok. Kadoan. Dina Minggu Turut ayah ke kota. Den Mas, mbok ampun ngaten iku to. Ngopo to? Menika kula lagi nembang lho. Oh, nembang ya. Mbok ampun ngaten iku. Tak kira tembang bocah-bocah kae. Turut ke kota naik delman. Aku kok duduk di muka. Mosok muka diduduki? Ya mukamu. Kok mukaku lho. Terus no minten. Kang tak anti Mbok caket mriki to Den Mas. Ora kuat nyampet ya. Ya wis karepmu ngono. Tinamone iki aku kok ora iso ngono lho. Lah tok ceneng-ceneng kok ya. Laku biasa, kaya manten kae lho. Iya. Kiri dulu ya. Tong tong klung dong no jelung no. Jelung. Ora jangae apa-apa. Kok majlung ki ya sik majlung sapa? Lambeku, Mas. Oh. Aja nangis to. Kula mboten nangis. Lah kok ngekek? Guyu. Oh iya. Tinamone ngaya wara. Walah bune kowe nonton ya, Bu. Bune sinten to, Den Mas? Bojoku. Mboten sah dipikir. Ora dipikir kowe padu tenan kok. Ora dipikir-pikir. Nah, panjenengan kan wonten mriki golek duit to. Anak tenanan lah aku nglabuhi tenan lah aku retok-etok. Lah, karepe arep piye lho? Mulai padu tenan iki. Maaf, Bu. Cuma drama. Wis-wis iso dipenging bintang tamu lho kowe. Hah? Kowe anggere muni diundang wong, anu benjing bintang tamu teng mriki Pak Seno. Darange sinten? Pak Seno. Wong pun mboten lah, ora semangat Pak ngomong ngarep gandrung meneh. Gandrung meneh terus karaku terus sio-sio. Kok jenengan ngertos? Apa sampean? Ayo mbok menawa. Nek karo bune apik endi to jane? Neh? Karo ibuke kuwi mau lho. Apik bojoku. Apa sak? Ya, Bu. Mbangane nang omah disemplang. Masa apik ibune karo aku? Tegese sing penting ki apik atine. Lah aku ya apik lho atiku. Endi? Lah iki nang kene. Suratin. Neng ngendi kok dideloki atine iki ora. Neng ngendi tinatine? Streaminge kon mateni delo ya, Mas. Apa? Lah ngopo? Bojoku jingleng e. Maaf. Cuma drama. Iya. Atine nendi atine? Ati kula wonten mriki Den. Oh ya syukur. Aja oleh dolan ning ndi. Lah niki asing dolan ten mriki lho. Aku didemok kene. Oh bales nak aku kok. Aku nek didemok tatine tak demok genti kok. Entuk apa? Kene nek arep bales kek bales so bales cepet aku dolan atiku dolan nang atimu ngene iki. Keswan. Aja dolanan HP wae. Ini stres tenan e. Ngadepi semene iki. Oh wes. Piye? Terusno. Arep bales ora? Arep bales ora? Sesuk tak balesi yo.
Saiki wae nek bales. Tak bales nggo undangan. Wong disekseni wong akeh ngene lho. Wah sok sih yo kokean semene 10.000 ping ya. Lah kok dadak nganggo 10.000 ngopo? Makane ada lemah. Kok masih? Mbok mriki to. Diteruske minten. Aku atok gandeng kepiye weh. Pojok kok tangane manut nek tak cekeli mbok manut. Nyun ngapunten sedherek-sedaya nika namung etrok-etrok. Lah karepe piye? Arep tenanan apa piye? Aja yo. Wis tin sak karemu lah. Wis dep-dep remaja lagi. Iki kok tangane wik-wik ngapa? Ngene-ngene ngapa? Jan tanganku ki yo mirang-mirangke tenan. Wis tak tahan-tahan yo obah. Tak cekele tangane. Wah, mau-mau ra dicekel mbah sedakep dicekel. Ngene lho. Dilebokke ngon selah-selah niki. Nah. Aduh. Piye rasane? Tumpas air yu muskurae tunene janeka sapene dikae amet merode sakitnya sotahe ya karuai kucek-kucek utahe kucek-kucek utahe lagu indah apa engkling? Wis kaya sahrukan tenan lho. Terus sing yo malah awal. Aku ngono awakku dhewe wong tuwa gembrat-gembret. Apel. Tenan lho jebul pemaine sing lanang ki pinter tenan. Iso gandruk cara India. Kuwi jaman biyen kok, Mas. Oh, iya. Cara liyane iso ora? Cara liyane. Manut kebutuhan. Ya engko tak tunggu ya. Tak tunggu. Nang perapatan wong ndi? Maksudnya iki mau kan wis cara India, mengko mbok menawa cara Arab apa cara liyane? Wis spontan. Oh, spontan. Engko ana kata-kata. Kaya istilah Pak Dalang. Napa? Aja ngungkurke ya, terus gendinge pangkur. Ngono kae. Engko ya ngono kuwi. Oh. Sak kecekele omongan. Di konsep tiba-tiba dhek langsung engko tiba-tiba dhek minten terarara. Lagu kok minten iki kepiye? Ya dikarang gandeng aku seminten ya ngono. Hani Hani sungguh aku tahu ku cinta padamu. Bola cah iki pinter ngono. Hani Hani Blero piye tak tutupi ha kene mengo dadi maswarane nrebel. Terus ke. Manglali jan jine Den Mas kenging menapa? Kula mimikke. Engko tak mimike dhewe kok. Lah niku lho. Oh. Kok nembung. Wong ana suminten kok ora gelem nembung mimik suminten. Lah nggih mbok nembung nek elak niku. Nembung. Aku bar kethekan. Hah? Ki kudu ombene putih. Oh. Ah suminten yo duwe kok putih. Takonan. Duwe to, Dok. Lah kula napa-napa gadah lho Den Mas, panjenengan nyuwun menapa? Modar ora. Nek sing coklat ana. Coklat nggih enten. Nggih, napa meleh? Nggih. Teh kenthel. Teh kenthel nggih wonten. Ajeng ngangge gula batu napa gula pasir napa? Rasa gula sing murni. Oh, murni. Gula marai lara gula. Nggih mengke kula damelke teh pahit nggih. Kopi yo duwe. Wis tenane. Duwe.
Kopi duwe? Gadah. Kopi ku ora seneng sing ireng. Ora seneng ya Ah piye? dicampuri sing supaya iso coklat. Campuri susu. Susu ya duwe kuwi. Duwe ngoten. Gadah no, jenengan ajeng nyuwun susu. Bul bocah ki komplit. Lah nggih monggo niku lagi warung kok Iki nggih. mbiyen angkringan yo. Ajeng nyuwun apa? Wis engko dadakan wae. Ndak do kepengin Saestu panjenengan mboten purun kalian kula to, Den Mas? ora. Kowe kok nyekeli kerisku terus kok. Lah niki wau kok ya modan-modot wae ngono lho. Pancen aku ki wong apik ning liyane do usil wae. Menengo res. Anane pijersa maya. Nek ra duwe tenan ora semaya ya Mas ya. Ha iya. Nek iso esuk tak dobel wis ngono wae. Panjenengan niku anane ya semoyo terus. Ah pancen aku ora tresno kok. Mbok apa ngenten niku? Lah kepiye? Mengene nek jenengan seneng karo wong wedoke ora seneng jenengan piye? Nek digenti ngono kuwi kepiye? Aku lek liya. Lah nek liyane tetep ora gelem? Mbok apa anane saiki anane iki aku gelem karo panjenengan, mbok panjenengan iki. Ya wis ngono wae. Ora tresno aku. Loh, piye to? Ora tresno. Kula pun nembang lho, Den Mas. Lah arep nembang ki ana hubungane karo rabi. Lah, mbok menawa kesesem karo suarane ngono lho. Suaramu ki nek le apik-apik becik. Nggih. Laras. Terus? Ning sing ora laras atimu. Kok saged? Mergo aku ora tresno kowe malah ngoyak wae karo aku. Lah nek babakan mboten tresno, mengke nek sampun kulino niku saged tresno. Lah iya. Dijajal sik. Oh iya kaya ngono. Nggih, purun nggih. Ya wis. Wis. Nggih, nek purun nggih mriki. Tangane saleh kene. Ngene. Pin Tamu kurang munggah nyekeli. Ora sangetke. Lah piye rasane piye? Bojomu melu ora ya? Bojoku ora melu. Iya, ngono. Rasane piye, Den Mas? Rasane piye? Anget. Lah iki lagi kaya ngene wis ngrasake anget to. Iki urung liya-liyane lho. Sing liyane wis do lunga. Den Mas kok amun ngoten niku to? Wis terusno nembang aku bengak. Lah kenging menapa lho? Keringetku sak jagung-jagung. Ngampet kok. Tak lapane nggih. Tak lape. Mah, Lah napa? kalau mau ngelapi gue taplak kok mah. Lah nyuwune ngangge napa? Situ. Tisu. Ayo diwalik to ya. Wong menek ora monoton. Pinter golek alasan ngander-ander angen dekor. Ora tak jak omong ben nembang to sak semaput tak tinggal lunga. Mbok amun nganten niku nek kalih tiyang setri menika. Ya sing gedhe pangapuramu. Mergo aku ki urung duwe rasa tresno. Mbok wis seduluran wae. Mah aku wis akeh sedulure. Duluran ning kok ya tak cukupi. Mah Padha wae. lah aku mau nek sedulur kan ora iso bobok bareng. Iso. Ya ora. Kowe nang kamar nomor 1, aku nomor 2. Le turu bareng. Lah kan ora sekamar. Ora sekamar. Alah. Aku pengine boboke satu kasur. Edan nek. Piye? Kasur. Wah wis to Tin Kan Lah piye to? Den Mas bunek ora kepengin tenang. pengen yang merembuke iki engko wae to. Lah ya terus piye lho? Wong aku ya silak kepengin tenan dadi bojone jenengan ki. Wis terusno lemu nembang. Iki aku menggari sak padha wis rampung. Ya nek wis rampung ya wis to. Ya aku mau urung angsal. Aku urung oleh. Bingung to? Bingung. Adep-adepan karo Piyayi Bagus ki mesti bingung. Lah jenengan ki oket mau ora gelem lho. Aku nganti kentekan kata-kata
dinggo ngerayu jenengan ki lho. Kuwi skenario niki ngono kuwi. Nek nganti aku gelem, lah ora ana wong muring-muring. Sapa? Penulis naskah. Ya ora apa-apa lah. Maksudnya sedilit wae nglegani ngono lho. Oh ya nek kok dilit yo enak mantap. Saiki ya. Ya. Kamare wis ditebahi urung? Waduh iki apa meneh? Wong amben akeh tinggine jek. Ditebahi ora entek. Nek nganggo jenengan tinggine wis tak kon lunga dhisik, aja ganggu dhisik. Kabeh sing ana. Ning mesake disangoni nek kon lunga. Masa aku nyangoni tinggi lho, jenengan iku mbok ora. Ya wis kok diteruske. Tengah Saiki joget. Hah? Joget. Ya tak turuti waton kowe aja edan. Ya? Nggih, tenan lho nggih. Joget tenan nggih. Iki mahono poci barang. Pira Mas kira-kira? Aku wis ora beda. Wis rampung. Wis. Aduh getun aku. Lah piye? Mau gelem mo. Saiki wis rampung, saiki arep gelem ora? Gah. Tetep gah. Gah. Ya wis aku tak linggo. Terus. Rumasaku ora ning Yojo barang. Sobone Jawa Tengah ya ngerti-ngerti nang pinggir panggung ana wong kaya ngono kae. Ha iya. Kuwi nek carane cah wong tuwa, anggere tunggone ana kuwi sesuk kowe tambah laris terus. Amin. Sing dijaluk ya kaya ning aja ning wis cukup semene wae terus. Cukup semene wae wis kaya taun iki wae. Mudhar kowe nek tambah laris. Amargane wis ora ana praine piye ya.
Iya ya, iya. Mulai diturai. Ya wis ora apa-apa kok nek umpama diparing rezeki kaya ngono ya ditampani ora apa-apa. Heeh. Sing penting anggere malem 10 sura tok selani. Ning aku sing esuk emoh. Mumpung ana Gustine, ora apa-apa aku tak matur gentenan. Gustine iki nek gentenan emoh. Oh. Trima ora wayangan. Ha wis ora apa-apa jagongan wis. Jagongan lu nanggap nyetel tip malah gayeng. Ayo piye ta ya? Ora apa-apa. Kowe ora ungkapan rasa tresna ngono lho, Gong. Wah, ya piye ta? Heeh. Aku meng ora kepenak dirosan reseni. Ya wong panjenengane ya ora apa-apa kok. Iki apa tok acarane? Kowe kok nganggo kathok kolor tok ora sopan. Sumuke ya ora apa-apa. Supitan. Wah, jan seneng aku nek weruh wong disupitke ki ora kaya mbiyen. Ha iya. Jaman mbiyen ki asli wis to, saiki takono wong sing umur 70, 75 kuwi. Deloken rak bentuke templetot ra karo-karuan. Mergane ngopo? Mergane mbiyen ya ora kaya saiki, mbiyen ki mung diketok ter. Wis kon mulih ora tambani apa-apa tekan omah golekke sawang gendeng karo madu. Dipupuk. Mula bentuke ana sing lucu. Ah iya. Ana sing miring rono, miring rene. Ora terberaturan. Oh iya. Nek saiki jan apik tenan. Aku ngibani wit kanak kowe tak sangi saka ya apa telet. Rapi ya Gong, rapi. Tur wong supit saiki mung kari nari. Ragate pira? Ya. Ana bong supit saka Sleman kae Pak sapa kae? Sing ora nganggo loro. Pak Suryana ae. Tawane dhewe-dhewe kok. Iya. Ana sing nganggo laser, mung diurup, disinar nganggo lampu rit ngono wis apik. Iya. Ana sing dilempit. Lho. Tanpa dilukai terus. Ana kuwi asli aku ora goro. Ha saiki canggih. Ha iya. Dilempit tok larang dhewe kuwi. Awing dhek anakku supete aku arep nglempitke ra gelem ya, Bang. Arep lempit piye? Tak wiru. Diwiru dengkulmu mlocot kowe. Men ketok rajin kae lho. Rajin cengelmu. Ayo karo nembang reng. Ayo.